bertemu dengan Mae dan Pak E. Nah, jenengan cobi nggih. Jake kok nenggo anu kok heboh men. Walah, Mak, ndek wong ki kemluwet iki, Mak. Saestu kok e. Tak saiki. Tenan, Mak. Ya Allah. Lah tuku kok utang. Nggih transfer sedaya ndek mau boten dateng sing utang iki, Pak. Nggih, jenengan cobi nggih. Oke. Penasaran, guys. Walah, jenengan iki wonten saren apa dereng, Pak? Ya bidang itu perkara mikir kuman. Nggih, pun. Mangke nek jenengan didukani Mae. Nggih rahasia nggih. Rahasia. Iki dadi Pak E mau mencoba enten kalih, Pak. Ternyata niku ayame niku enten sing Jawa kalih Londo. Lah niku sing Jawa. Sing Londo niku 23 napa 25 Dik? Wow, nek sing Jawa 28. Ngoten. Sing iki Niku lontong. 2 gratis. Nggih 28 niku pun angsal lontonge ngoten le niku. Regane 28 ya? Iya, yang Jawa, yang Londo 23 atau 25 aku lupa. Ora nek Jawa lho. Isine enek tempene juga, ada tempe. Iki lho. Bentuk iku. Guys, lho. Lontongnya sakmene ya cukup lah. Sinden iso. Rias. Rias iso. Masang teratak iso. Nah, Masak iso. nah. Wes sik dhisik. Rasane jane sik jane. Wong tukang main tuku. Wong sing tuku ki jarene balik terus kan. Enten ping 3, ping sekawan ngoten iki. Lah mulai sing dodolik damel orang balik. Iki lho ya. Alah. Iki lho tak pekno, masyaallah. Ora. Kowe iki nek. Wes kita ono kowe aku ki kita. Oh, berdua ngoten nggih. Wes kandha aku ki nyalahane lho. Sik Gitu. wah kok lontongnya Pak Pangat. Ono sipagalak. Nek Pak Pangat kan ngono. Umur ta lho. Iki tak pakai kental. Ini lontong si Pagalak. Sipagalak. Dan sudah kental sudah sipasnya. Tapi cuma kurang pedes. Nggih. Apa wong Ndek wong nggih ngritike. Lah iki wong apa jaluk bojo. Nggih. Mare poso-poso. Nganu, jajal mbak anu. Kayak lombok tuan gitu. Enak iki. Iki Enak Bu. ada lombok tuan. Enek lutok-utokan tapi yo mbuh diparingi mbah ora kok. Anu lho, lah wis diopuk wong sak donya. Nah, Bedina jarene entek pira? 230 250. Porsi. Iya. Nek PTE PTE 60 kilo. Saiki tambah lho. ka ekor. Ya Allah 60 ekor tekan dia, Mas. Nek kilo Lah, mbah kuwi pokoke 60 apa pira ngono lho. ekor. Yo, ekor. Iya ketoke. Kok 60 kilo, Besok nek iso diasini. Apa? Kurang asin. Pula. Kirang pedes nggih. Kurang pedes. Mari yo anu, Mbak. Mae kan kene kan biasa panggone wong Pedes. to. Lontong ning kene pun pedes, ngene Mbak Sipa pedes, ning Pak Pangan yo pedes. Pecah. Begini ilate Aku tempe. ngono. Ana tempene pun ya sing marang anu. Beda. Aku yo jajal nang. Nah. Tangan. Oh, tak kok Ora, moh. Pokoknya gara-gara Kak Duku ini Tangan Lah romantisnya malah ngono kuwi kok. tekno. Tak paham. Tengge, enak. Gambare. Katen ku mulai jam piro tuku kok ora mulai. Pun dek wau mah tapi kula resik-resik riyen sing Mas Dimas Maem riyen. Terus ora eling wong. Kok tak bar-barno kok men kok piring emae. Iya. Aku ngono gak ngerti sedeng. Lah. Kecuali aku wis sedeng ini.
Ketok yo loro. Ya ndek ya. Langsung aja loro. Ini iki kroyokan. Lah nggih Mak. Ya sedeng lah. Itu kakek nek lontong ditok. Lontongnya modelnya pokoknya teng mriko ngoten niku, Pak. Terusnya memang bentuknya ngoten niku, mboten enten lontong sing dawu-dawu ngoten. Ndek wae kula tangleti. Nek masalah prinsip Menawi mboten kok kurang asin. kirang asin nggih. Berarti benjing diparingi meleh ngoten nggih. Ben kasinen. Kasih ini. Kudu dianu. Evaluasi. Apa napa berarti penilaian Mae kasinen kalih kirang pedes nggih. Rasane ya wis ngene kroso. Rasa manis. Nggih. Ngene kroso. Nggih. Halo, gerangan. Entek nang dhewe. Ayo, jam piro mangane? Sak apa? Manuk pesan kok. Mak, ini masalah ini. Lutu-lutu. Aku ngalah. Nah, tak nang dikeki ngono. Nah, sing maringi ben Nah, seneng. nggih Bapake seneng doyan. ngoten nggih. Ben diparingi meleh ngoten nggih. Apa nih? Kasih nih. Jadi nek kasih nanti disesuk dincipi. Kuwi sapa? Emek mak sami, emek mak. Nggih. Anu dincipi, aja terus gak dincipi. Anu poso kan. Napa menawi Tapi nek didol kan ya bojone dincipi. nggih, tapi napa menawi mriko anu nggih, Mak. Ciri khas. Nggih, ilate maksudnya ndang benten. Maksudnya nek mriki kan identike anu pedes kalih gurih asin ngoten niku nggih. Nek teng mriko ki asin gurih. Nggih. Ilate wong ora njablong Nggih, asin. nggih wong nggih kula review, Mbak, Mas, napa-napa. Terus nggih mboten mok ping pisan ngoten nggih pun enten sing ping 3, ping sekawan, ping kalih lho. Berarti kan memang napa selerane kan ngoten niku leh, Mak. Menawi lho. Potongnya sitok anu cek turah nek nggo mandik sego. Nggih. Akeh lho. Nggih, nggih. Nggo disipai kok lho. Nggih sakmonten Mae, sakniki nggih Jawa, nggih. Nggo disipai wong likur anu. Nggo selawe nggo kurang nggo didowaku. Anu napa? Soale napa-napa kan sakniki nggih mundhak le. Dia satu murang kan bare temulan. Lah, Rasa dodol sunduk ajur. pentule didol. Sunduk pentule nggo. Oh, Mae ngantek diuyup kok. Iki dinilai tapi iki Mae juga dihabiskan gitu, guys. Loh. Apa iki? Jiap, blok ora. Anu wis matur nuwun kok ya, wis ora sing balas, wis rezekine akeh. Amin. Temen rono iki pengen tuku. Nggih, kula larisi dek wau. Aku ki nek aku ki ndek ngenane nek apa sejak mulai dadi siapno. Nggih. Wis rong dino iki rong bengi ameh loro aku. Wis minggu kon suwi ya. Dadi sewengi perasaan kudu mulai ayo pulang. Nggih. Siapi dekne. Ya tak kandhani iki kira nolong ndakno. Ngono sipa 28 aku. Pertama ndek niku nggih kalih dosa kalih selawe, selangkung niku. Terus napa-napa mundhak mbakku nek gak tak undakno lha piye nggih Mbak, mboten napa jenengan nggih mengikuti pasar mawon, kula nggih ngoten ndek wau. Tapi saestu luwaris kok. Terus sing sebelah mrikone niku napa tiyang sadeyan niku walah umpel-umpelan. Dadi nek bakul iki nek bakul kowe prei malah bingung. Nggih. Tapi nek kowe langsung jablas no manuk. Langsung jablas aja nganggo prei gak apa-apa, harus sasi pisan. Nggih. Nek pengen jawe dodolan liyane ya. Terus nek Mbak Manohara niku terus sing rewang ndek wau sing jaler niku nek semisal teng alun-alun Caruban niku mboten telas, umpamine pun mboten enten sing tumbas niku gantos teng alun-alun Medion ngoten Mak. Dadose memang harus dihabiskan mboten nget-ngetan ngoten Mak, memang setiap hari fresh ngoten. Porsine nggih 200, 230, 250 ngoten niku terus ndek wau. Nek kanggo ku asin. Nggih. Nek kanggo nek kanggone wong-wong iki lagi beda-beda. Benten-benten. Masakan nek ndun kadang sampe asin. Oh Solo ki yo legi. Nggih, Jogja nggih manis. Jangan langsung glondok dulu, Bang.
iki kula ngalih nang kene mau piye ngono dadi gitu. Nggih. Tapi iki termasuk mantap lah. Nggih. Tiap daerah kan nopo rasane cita rasane benten-benten. Ngono supaya pedes nggih. Pedes. Nepak mangan kuwi. Gurih, kenthel ngoten. Aku ngelak dikai kenthel Pak mangan. Pak aku mau kenthel. Aku ngomong. Pak dhewe kenthel mau. Ngene iki aku jan ngene iki. Iki jangane duduke karo ngene iki nek lontong sitok ngono. Iki lontong limo jek ngatasi guys iki. Ya termasuk murah kan ndek dodole. Dek tinggo ceker. Termasuk murah ya dodol. Yo 18.000 sak ngene. Nggih. Jek dikei tempe. Wah. Neng iki acara. Heh? Iki ora iso. Betul apa? Masih teh. Iya, tadi senane kan. Oke, Makasih ya, Dek ya, ya. Mae, sama-sama super. Banyune kurang kuwi, banyune tambahi. Gorengnya Oh cerah, Mbak Mar sudah kembali lagi. Ada wis balik, Mbak. Masa saya aku tambah balik mulai nah? Iya, gak apa-apa. Mengencengkan geger. Wis kenceng porong Mbak Dik. Kenceng kurang. Ijek meleong. Ijek bengkong. Kok nambah Mbak Rong dino to. Jebes na orang minggu ke depan. Iya. Just ayo. Walah. Gak apa masalah. ya ini kok buat takoki masakan. Kenapa? Narene Pak. Ojo, Pak. Pak, ojo. Ojo, Pak. Orang itu. Kita aduh. Kita mau mereview sego berkate Mbak Mur. Sego berkate Mbak Mur enak ya? Sego berkate Mbak Mur enak. Ya sego Maksudnya berkate enak Mbak Mur gak? enak gak? Neng Tak gini review mah enak nih. Aku kan dia orang ngincipi tau. Iki ening. Kok nang kulkas paling. Oh gak sing ndok dadi siji kuwi, Mbak. Ndok sak tahune dadi siji, gak. Kok iki Kita review. Asli. Enggak, orang. Ya Allah, iya. Kayak ngomong awas. Ning kerdus Mbak Mur. Iki oleh. Sik iku. Iya. Iya Mbak Mur, iki Mbak Mur. Kan. Iya. Beb. Ngene tak loro. Ora iku. Tutup. Sini kene, sini. Ning kene. Nang kono. Ndek ning kono. Iya. Nang kene petang, gelap. Petang ya basa apa? Ning meja iki. Yep. Pirang menit? 2 menit. Oke. Kita review berkat bancaane Mbak Mur. Ini kan Ugung sempat ya guys, Ugung sempat nge-review. Ini Mbak Mur tuku gak sih apa me? Apa me beli? Ayamnya beli. Dua ya. Oke guys. Ya Allah cuto. Akeh sing bancaan lho. Iya Malam Mbak. apa? Malam 17, Iya, 17. Turu kurang. Ki, ada ayam, tahu, mie dan endok. Kayak inginannya ya? Iya sama. Sama kayak kemarin guys. Mbak Mur nek masak iki enak banget sumpah. Iki Ndoke enak. bereng ya bumbune Ndoke beda bereng, Mel. iya deh. Enak lho nek masak iki. Apa nek dikai mie bihun. Bihun yo lho, apa ngene lho. Apa tahu ini iki ditambah bihun. Enak pol. Ya yame yo pesen guys. Iki ketoke dingi sing ater-ater Mbak Lipah. Inginannya kan kene ya. Berhubung kene ora iso mangan, wis saya mau ater-ater. Ah berarti gelem ater-ater nek mangan. Iya, cuma ater-ater nek mangan aku Mbak Mur. Dia iki Mbak Lipah ya Mbak Mur sing nganu. Sing ater-ater ya Allah. Wong meteng ater-ater. Berarti Mbak Lipah sampean rene Mbak Lipah rono. Iya aku rene ya. Iya. Oh tak kira Mbak Lipah rono ngono. Tapi ora mungkin Mbak Lipah rono wong Mbak Mur sing butuh kok Mbak Lipah rono. Pemanaran ya tidak ada salahnya, dia kan juga butuh Konten. sama seperti dirimu. Iya, jadi ini Mbak. Awal Sukma ngantar rene Mbak Lipah mider ngono Mbak. Berarti bancaan pembukaan bodoh.
Terus penutupan bodoh. Emang aneh Mbak Nui? Iya, kita agak 3 lilin kan. Nah, ini pembukaan, penutupan, poso, kok bodoh ya ini. Butuh sampai nang ndi, Mbak? Di rumah saja no apa. Berarti liburnya mau sedino tok. Open house. Oh, wong sing open house deh. Berarti nek open house berarti yang ngani ya, Mbak ya. Kene Ya, sak oke. Biasa wis tak cawisi. Biasa. Wis dicawisi lele. Abu 2 ta. Hah? Abu 2. Aku dua. Kabar pedang lho. Mau malah nemen. Saya Itu kan nyamone. walah, iki ora apa-apa ya bener nyamuk. Masuk kelasnya. Lebok ning anda. Sing paling aman ki kuwi yo. Kowe 2.000 ki yo mbok parkir. Kowe 5.000 yo mbok cah cili-cili. 10.000 engko yo dienggo sing rada dekat. Engko 20.000 dienggo ponakan, 50.000 dienggo lek-lek. Paling aman menjaga dompet kita yo Kapital Patimura. Sewu. Ayo apa ya saya sewu. Permen. Permen tok. Ayo. Kuwi paling awet. Mbok mut ae yo. Ora entek nek dimut ae ora entek. Oh alah. Kenapa ngene sastra apa? Lah sing iku aku ndek mau ndek kontane mae. Aku sebenarnya kayak Mbak Mama dari entek. Mbak Mur karo. Esuk tak beres iki karek iki karek karek roti buder loro karo nang Sampai mereview season lo guys. Wis kasihnya melanjutkan lagi karena Mae mereview. Jangan Mbak Mano, aku mereview berikatnya Mbak Mur. tapi gak wis emberan iki. Hah? Gak wis emberan. Murah. Sing ndek piurung. Ini terus guys. Ini Mbak Mur paling masak terang nih bisa nih terang. Dino ngomong aja ngomong sekarang dan sekarang itu dari sini. Ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.